Mbak, aku ki duwe iwak laut lho mbak, wis suwi tak sereh freezer tapi sampai lali ora tak masak-masak ngono lho. Terus iki mau ketimbang aku bingung arep masak opo, akhirnya iwake tak masak. Mbak, sampean ki lak masak iwak laut ki senengane iwak sing teles opo sing wis asepan ngene iki to? Lak aku ki senengane ki sing wis diasep, soalnya ki luwih gampang ae. Tapi lak iwak sing teles ngono kae mesti dadak digoreng, lak enggak ngono dadak diasep dhisik, pokoknya ribet lah. Lak bagiku sih ribet mbak, tapi lak bagine orang aku nggak tahu, soalnya uang kan senengane kan dewe-dewe ngono kae to. Iki mau lak kunjangan ora tak kayak godhong asem ya mbak. Biasanya aku lak jangan iwak ki selalu wajib nggawe godhong asem, tapi krono iki mau aku males golek, akhirnya aku mau ndak tak kei, tapi tak kei tomat akeh ben rada enek kecut-kecute. Iwak laut lak ndek sini ki murah mbak, soalnya kan cideke laut, dadine iwak papat iki mau ki satu pasang ke mau ki hargane ki mek 10.000, dadine satu ki 5.000 mbak. Lak neng mahmu kira-kira regane piro sih mbak iwak sing isek fresh karo sing wis asepan ngene iki? Langsung ae yo mbak, aja lali bumbune diulek terus mbani ngono diengkrek ndek kompor, engko lak wis kemluthuk-kemluthuk berarti wis mateng yo mbak. Iki mau aku ya golek kulupan, cuma lali rata record. Sakwise kuwi langsung aku goreng kerupuk sembari goreng tahu. Ora lali juga aku yang godhog kulupan ya mbak. Aku mau duwe bayam setitik, dadine tak campurne kulupan godhong telo mau ya mbak. Sing tak golek titik mau mbak. Jangane wis mateng, kulupane ya wis mateng, tahune ya wis ready, kerupuk ya wis ready. Ayo gek sarapan mbak. Wes ngene ayo mbak, matur suwun wis dikancani masak. Sampai ketemu besok ya, bye.